Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Dina Senin Pon tanggal 26 Januari tahun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saka GKJ Purwantara ngajak kita maca wacan kitab suci dina iki. Kitab Efesus 5 ayat 6 tekan 14 kanthi jejer Ojo begadangan dolanan game HP. Efesus 5 ayat 6 tekan 14 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 lan kawaca ayat 8 lan 9. Kuwi dhewe mbiyen padha ana ing pepeteng, nanging saiki sarehne wis dadi umate Gusti Allah. Kuwi padha ana ing pepadang. Mulane uripmu dikaya wong-wong sing kadunungan pepadang, awit iya pepadang mau sing ngetokake woh werna-werna arupa kabecikan, kajujuran, kayekten. Ingkang rahayu ingkang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek, bengi iku peteng, wancine kanggo leren ngaso turu. Nanging nalika srengenge esuk wis mlethek, bumi dadi padang. Iku wancine tangi gumregah lan nyambut gawe. Manungsa katitahake supaya turu ing wanci bengi lan makarya nalika padang. Menawa saben dina begadangan lan nalika dina wis padang malah ngantuk njaluk turu. Iku dudu kodrate manungsa nanging kalong utawa lawa. Ing kutha gedhe ana sing diarani dunia malam. Lumrahe kanggo plesiran, omben-omben, lelungguhan, ngomong ngalor ngidul, tambah maneh ana sing dandan menor ngancani. Pepeteng nalika bengi bisa ndelikake akeh kahanan lan prakara sing ing urip lumrah mesti diarani ora patut. Kaya dene dem-deman, boros lan mubra-mubru gampang banget mbuang duit, lali anak bojo sing ana ing omah, lan generasi enom ing desa beda maneh. Saiki akeh sing main game ing HP lan kerep ndadekne lali turu. Kamangka cetha menawa dolanan game ing HP ora bakal bisa kanggo sangu urip. Yen gawe ketagihan keyung-yung mung pengin dolanan terus lali gawean malah akeh kedadeane. Para sederek, urip ing pepadang bisa disawang cetha dening wong liya. Lan minangka para putraning pepadang, umat kagungane Gusti katimbalan mbabarake tata urip kang gawe renaning penggalihe Gusti. Padha karo padanging srengenge gawe wit-witan bisa ngasilake panen. Wohe urip ing pepadang iku ngawohake kabecikan, kajujuran lan kayekten. Yen kudune ngeman awak lan mapan turu, kok malah dolanan game sewengi muput. Iku ya mung nyicil rusake awak. Adoh saka kuat santosa, malah mung dadi ringkih lan gampang lara. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Wong sing wis ketagihan dolanan HP apa bisa diarani wong sing uripe isih ana pepeteng, durung urip ing pepadang. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, kepareng para tiyang sepuh tansah kasantosaaken. Anggenipun memulang lan gula wentah para putra. Bangun tata urip ing pepadang, ngawohake kabecikan, kajujuran lan kayekten. Pandonga menika kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti